enek bakule no. Enek bakule ketoke. Kena dokumentasi. Kena dokumentasi. Mbak Mas Bahtiar ki. Dia main di asline. Hah? Enek freezer ngono. Ketunggunan es yo ayam. Punya sini. Ditata sing apik kok kamare tek fungsi apa lah. Didelok wong ayo. Dene wong iki resikan. Hah? Ya cek sapa pendelok lene sing tuan rumahe rono. Jangan apa lah woe. Tuan rumahe. Aduh. Yo tapi yo diresiki sing apik dikei panggon kok. Nang duwe sawah, wangi no sawah. Ngambil ngajar MI. Lah yo ayam lah we ketungganan es. Kulino es apa? Lah sangono micek apa ora? Sangono micek apa ora? Sangono micek apa ora? Ijek 250. Order celana. Lho, piye kowe iki wong ape tak orderno aku kok malah wis to. Lah kowe ukurane genah apa ora? Wis tak order wae sing tak dono kuwi. Aku lak Tak kira contone lha kuwi sedeng apa ora? Es. Oh, tak kira mbok kok ngono ngertino. Kira 70. Oke nek toko biasane lah. Boleh. Kemeja. Yo. Cek. Cemilane ndi ra tekan kene? Yo wis tak order urung tekan kok. Kejar kalau kasih di. Kok kasih ndi ki lho. Ya tapi panggilnya jumbar ya. Kalau kasih di. Iku lho kok kasih besar kayak ada es krim. Loh. Enak lah enak wae iki lha yo ngono bingung tuku paketan. Yo, delok, kamare Mas Bahtiar rapi jene koyo apa? Ditata sing apik kok. Lah yo kowe kamare yo ditata sing apik. Enek kulkas, enek apa? Enak es. Yo nang tengah sawah. Di sembore sing Dewi. Desane apa jenenge? Desane apa ta jenenge? Desane Temayang. Matane Temayang. Oke, ada. Kowe nek nulis kirine aku desa Temayang iki. Desa Temayang, Kecamatan Temayang. Jalan Randualas, Genengan, Kecamatan Temayang. Oh iya, Jalan Randualas, Genengan Temayang. Jadi kidule sing mbok tukone mobil penter kae. Cik Ruwono nek. Kayak kidule kono. Oh berarti kan dulu alamatnya kok iki. Iya, Lah desane, Bogor ngajine. ketoke desane ki nek ngirimi aku desa Temayang. Tapi jare yo mesti tekane. Bukan.
Biyen Rumahku terkenal kok, tak kayak gendut. Mak duit. duit cang ngaji paling. Mana sih kelahane 2000. Yuk kekno les sesuk. Ya yuk kekno sesuk aja mbok pek ngene cang ngaji. Volumenya gede no. Wis pol kok. Lah yo aja mbok pek. Mas, betul apa saya? Betul apa saya? Ini dokumentasi. Aja mbok pek. Pangan bareng-bareng juga pangan dhewe. Kilo malaikat jaluk es jadi. Es apa? Ini kok petang apa ya? Mata di kamar. Ini kata sing apik oh. Dan yang ngajar ya sampai Sabtu. Ada. Nek ngaji biasa antek Sabtu, nek ngaji bengi antek malam Jumat tok. Ngajar len MI, ngajar MI. Yo antek 10. Boleh berarti ra Cara kita lah. iso kowe. Hah? Tengok Mbak Google. Ayo nek pas nek pas kegiatan aja HP-nan ae. Ini ning tata. Tengah wong iki gawe es iki jan tenan kok. Apa mangan kok? Hewannya semua. Ning kono nyamuke gak akeh. Ora. Jangan apa iki. Itu apa? Itu apa itu? Awas. Oblok-oblok campur-campur. Lah cawisan sirup, cawisan renor-renor. Apa ya? Dikei wong kampung. Lah yo cawisane sakmono mbane. Iki dikei wong-wong. Dan nek masak ngacak nang kene. Kita bahagia kowe. Apa wis coba deh. Astagfirullahaladzim. Banyak dulu sama nenek. Ditindai watu pisan. Bawang nama saya. Makan. Yo ditata sing apik om. Berarti cah wedok turune ning gene tuan rumah. Tapi nek pas masak yo ning kene. Masak ini kono. Ada gawe eka. Mau masak. Ora jangan turu Masak.
nek jam 8 jane nek tuku 6 jam 8 kuwi nek voucher 33%. Buat 33% nganu blunjur reno telu tok ngono. Telung macem. Aku urung sida di kemeja lho. Tapi ya tetep tak ordino. Nek iki pase diring. Enak. Mangan terus. Mau nek kipas terus aku foto dapat ngabel iki kipas. Kakak request iki. Arep ya, nek jadi gawe nyaman ya wis. Oh ngono. Sing anu ning ngono mbek wonge. Ya kamar mandi Andi. Kamar mandi Andi. Ya kok mandi.